Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ulatihi wa dhuwati sadaqati wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minggu
pitutur gaten kulawan sedaya kelawan setunggal pitutur. Napa pitutur niku? Kula sadaya atamu lilahi supaya kula supaya niki selalu madhep, selalu mantep dateng dan sing kuwasa niku Allah Subhanahu wa taala. Pun ngantos kula sadaya niki duwe pemikiran-pemikiran sing liya saliyane mung yakin lan percaya bilih wonten-wonten pangeran sing hak disembah kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Lan ing dalu sadaya iki mantep madhep nang Allah nggih napa nalika kita iki sareng-sareng tiyang kathah napa kita iki sareng-sareng piyambakan pun ngantos kesupen boten imut dhateng kersane Allah Subhanahu wa taala. Samantune ngoten lajeng cuma tatak karo monggo kita anakan. Monggo kita niki mikir-mikir. Madipun dawaken kula sadaya niki ing dalem angen-angen ing dalem mikir-mikir supaya sadaya niki angen-angen mikir-mikir marang napa sing diciptakno karo Gusti Allah. Angen-angen mikir-mikir marang napa sing didadekno karo Allah Subhanahu wa taala. Pun ngantos kula sadaya niki mikir-mikir ing dalem dadi Allah. Tapi supaya angen-angen marang napa sing wis diciptakno karo Allah Subhanahu wa taala. Dibudhawakan tafakkaru fi khalqil bahi wa la tafakkaru ibadillah. Kula sadaya iki supaya selalu angen-angen marang napa sing wis diciptakno karo Gusti Allah. Marang napa sing wis didadekno karo Gusti Allah, ampun ngantos sadaya iki angen-angen marang dadi Allah. Mulane tulisipun dawuh wontene langit, wontene bumi, persuayane entene dalu, entene siang, lan saliyane niku minangka pertanda saka pinter-pinter kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Enenge langit, enenge bumi, pergantian kita lan wengi iku minangka